Sinang pasar loak mulyawan nek liwat dupa. Aduh. Wong saiki gak peduli wis anak-anak kepingin nggodha prawan sampai ketata beca. Paribasane wak urang gak ana buntute. Tuku sewek mele sing ireng wong wis tuwek bolak-balik moteng. Kepulauan Indonesia uga disebut duwe pantara, artine pulo-pulo diantara dua benua Asia lan Australia, Samudra Pasifik lan Samudra Indonesia. Indonesia terdiri saka suku-suku bangsa Aceh, Batak, Kuku, Minangkabau, Lampung, Jaya. Baduy, Banjarjaya, Tengger, Jawa, Madura, Bokes, Makassar, Toraja, uga Gorontalo, Sangir, Sasak, Sumbawa, Flores Timor, Banda, Ambon, Ternate, Irian, Surabaya. Senajan terdiri saka suku-suku bangsa, tapi semboyane bineka tunggal ika. Saka Sabang sampe Merauke, mula iku kabeh dudu Allah najan liya suku lan agamane, tapi bersatu bangun negara. Toleh bojo sak dalan-dalan, tapi nek toleh jodoh rada kangelan. Ojo gawe tara serampangan, akhire oleh wong wedok nek sing jagoan oleh
sing gak neriman kula gawene wani barek wong lanang blonjo wis cukup ngomong sing kurang wong wedok ngono iku gak kenek gawe penjaringan blonjone kurang gawe ning ringi oleh masake cuma sedikit gak tau adus ambune rambute sampe tengi sing lanang budal nyambut sing wedok budal bunyi wong wedok ngono iku pancene sembrono soal rumah tangga mula gak dipentingno dumane wis ayu nampung lanang tega lek sing lanang budal nyambut gawe sing wedok nglebokno Bathara Kala sing lanang teko dheweke gawe jalaran tekane telat jare den duwe simpenan teko kesel-kesel sing lanang dijak gegeran mula akhire sing wedok ngajak pegatan mula keturutan dulur saiki dadi rondo pancen iku sing dikarepno jare wong rumah tangga iku marai soro sing enak urip ijen iso nglumpuhno donya karepe mono emo nyekel duwe setitik bentino manani sate-satean kentang lan peste bareng gak nyekel duwe dheweke duwe taktik nyambut gawene budal bengi dadak barek gawa plastik budal bengi kira-kira jam 6:30 ditutno arek lanang-lanang barek goyang sapa nok peteng-petengan brasak-brasak no tengah tebu bareng plastik dibeber gludak-gluduk dadak badar jatuh taponmu kapan yo ayo mlaku-mlaku ya ayo mulai aduh ayo maneh aduh dengkek umat ini ngene kok akal-akal rabi loro lah tapi mbok tua bareng mbok nom ya padha ae klambine ya kembaran cewek ya kembaran kalunge ya padha ae mbok nom setengah kilo mbok tuwek ya setengah kilo tapi kabeh wesi lek umat dipunya ongkos kota lek gak kredit ya gak iso tuku ae nah dan tuku sawo milio sing punter wong rabi loro nang geger pegel reni-reni jajan barubi gak ate ulo gak enak rasane cili-cili akal-akal rabi ditarik blonjo umat ayane yuyu mbak ayu apa penoyo dak liru wong untune karime telu gawe gelungan sak rodane bemu aku biyen
Kira-kira jam 2:30 tak totok lawange dicukuki asu. Kira-kira dianggep aku maling, aku mlayu sifat kopeng, aku njlentung nang gurine jeding, asu tak sawat dadak kain-kain, tak belani tak totok lawange, mula kesuwen tak buka dhewe, nduk jero peteng gak ono lampune, mlebu kamare anake dadak kliru babone. Kapandi peno mabu apenane, bengi-bengi kadhe gawe topi, kudu arek wedok sampe kecemplung kali, bareng entas awake kloncong, kerasa adem atine bengong, boleh ngalor lek liwat jero kampung ana kere api-api kok yo diambung, boleh ngalor lek liwat sawah wong perlu nendang toto omah, mlebune kesusu ketatap lawang tengah, tiba kejengkang katoke bedang, urunge kon terus kahlelir, wong gak ngerti nek ana sing nyanding, katoke bejat dheweke gak eling, bareng ana obah-obah dadak didi kepucing. Mana tikus le. Namung semanten kidungan kula sae lan boten emboro-yo. Araso. Halo nyo, Kartolo. Waras ah. Waras lah. Lah iya waras koyo ngene kurune lah lek lara kari sak pira? Sak beting mbeke. Ya iki lho, jange ana lambe abuh gak kena tangane wong liya iki. Lah kena apa? Kena jotos kuwi. Ojo murang-muringan ta kon iku. Kon kae cilik durung tau mimisen ngene. Ojo mangkelan ngono lah ngancen awake guru mikir apa sih? Lho iki kon ngaranin aku ya apa sih guru? Guru, kliru. Lah ya apa? Iki ngono gak guru. Ya apa ya? Halu gak dibawu daging. Ah iki yo padha ae. Gak ngono mikir apa, Jung? Oleh gak sedih ya apa lho wong urip ana ndek kutha. Iya, terus kakek penggawe aku ki rok-rok asem. Sedina nyambut gawe, 2 dina prei. 2 dina nyambut gawe, 3 dina hari besar. Anake pira kabeh? 4. Omah pinggir rembong. Kakek omah pinggir rembong. Arek sik cilik, lho temenan. Sik doyan-doyane mangan, semego-semego. Upama pitik ya akeh selambere. Ha iya sik. Apa akeh selambere iku lho. Pitik sik semlamber-semlambere. Karepku ngono lah kecantol untu ya. Ayo wong pitik sik semlamber-semlambere doyan-doyane mangan, upama arek sik doyan-doyane nyucuk lak ngono. Omonganmu rumangsaku anakku ki dara ngono ta. Panjene sumpek kanjene. Arek cilik wis sak ketoke. Lho temenan. Lho esuk ana ini wong dodol es. Gak ngerti nek wong tuwa gak nyambut gawe arek telu njaluk es kabeh. Wong tuwa gak nyekel duwe. Wadah nelongso lho. Iya. Awan titik ana mikul soto. Iki anakku njaluk. Wong tuwa gak nyekel duwe. Wadah tambah ngersu lho. Lah iya war, sore titik ana mikul mayit. Anakku yang njaluk emak. Omonganmu kon lha apa ana mayit kon dodono iki. Lah arek cilik mosok ngerti lek mayit tak terima wong dodol gethuk lindri lak ngono ah. Arek papat yo gak njaluk mayit buyar dhewe-dhewe. Oleh wedi ya. Wedi lho. Mulan tak nyambut gawe yo. Ya apa sih melok aku ah. Mbok nek ngono. Pendengaran tajam ta? Sopo? Peno tajam pendengarane. Tajam. Penglihatan. Lu jelas. Napas lu dawa. Playu. Banter 100 kilo. Bongkok. Ngandidi kuat ta? Iya, Pak. Kuat ngandidi. Mbok nek titik-titik ngene. Ijazah duwe ijazah. Oh, duwe. Ijazah duwe ya? Duwe. Izin orang tua? Oh, mesti diizini. Ayo malah aku mbah nek ngono ayo begal. Oh, kabulo kacate ya. Napa kok gak gelem? Gak sampel nyene kono. Apa? Oh. Gak ngerti nek jaman saiki penjagaan ketat.
keamanane kampung iya maupun di jalan-jalan raya hansip saiki wadah iya sudah dilebar-luaskan. Apa dilebar-luaskan iki? Mamulo lek ngomong jendelane buka ya ngene iki lho. Disebarluaskan. Lho lah iya, tapi carane sing dadi. Mosok. Lho sembarang ono carane. Pene kok ojo wedi akibate. Wedi apa sih? Lho ya apa Lek kecekel ngono ta? Lho jelas lho wong berbuat iku pasti ya nek berbuat apik. Wong berbuat elek iku pasti dicekel ya. Iya nek dicekel bapak polisi, dicekel cek langsung nang kantor polisi. Iya. Nek dicekel penduduk. Ditang idut. Anak dicekel penduduk. Apa? Digepuki. Wah, sanggepen pijet lah bubuk pijet. Bubuk apa wong balung kutur mreteli. Ta, aku ngajak wong lek gak turune gento gak gelem aku. Ya apa? Lek gak turune gento ya gak gelem. Nek tak pikir ya aku ya krungu kabar nek kono pancene balane bajingan. Gak ngono lha apa aku kok bajing-bajingno. Lah apa aku kon gento-gento. Wis gelem ah, ayo. Gelem wis. Saiki ngene pamane peno wong sugih aku Aku bekali. Ngono ah. Peno liwat. Aku liwat kene ya. Tak cegat ya. Iya, Mulai kok kono. Hur dah. Lho kok bidek ae apa sih? Lek gak bidek ya ngomong apa aku? Ya menyo pring ngono lho. Pring ah. Hur dah pring. Iya. Hur dah pring. Sopo iki? Kancamu Munawar. Munawar Sing karo iku sapa lah ngono. Hah? Kon iki rada rimang takon iki. Kon iki gak kenal mune wong sugih ngono. Oh ngono. Hur dah Pring. sapa iki? Wong sugih. Sugih apa? Sugih utang. Lho. Aku iki begal ta jange ngewangi nyauri utangmu kon iki. Tolong omahmu dolen kok. Kon iki wong sugih donya. Oh sugih donya. Hur dah Pring sapa? Wong sugih donya. Ape nandi? Ya gak lunga-lunga. Gak lunga-lunga. Kon iki wong sugih remek ta ya apa? Kon nang Jakarta ngono, War? Ora ndi? Iya iya. Hur dah Pring sapa iki? wong sugih Ape nandi? nang Jakarta. Nggawa apa iki? Gak nggawa apa-apa. Gak nggawa apa-apa. Lek kon gak nggawa apa-apa sing tak begal bendomu ngono. Nggawa tas. Nggawa tas. Hur dah Pring sapa iki? wong sugih Nggawa apa? nggawa tas. Tas apa? Tas semen. Dudu tas semun ah. Nandi tas seman. Wah, Tas kulit. kulitnya apa? Kulite duren. Aduh. Kulitnya duren? Iya. Jaluk rong juring. Ayo apa? Di ngasap batukmu. kulitnya sapi. Oh, kulite sapi. Hurda. Kulite sapi. Hurda. Pring Sopi? wong sugih Apa nanti? nang Jakarta. Nggawa apa? Nggawa tas. Isine. Oh, isine kecoa. Piro kabeh? 4. Jaluk loro apa? Gaya apa? Digoreng. Kita cape brengos. Wah, arek lah pokok nggo kecoa iku. Isine dhuwit. Isine dhuwit. Hurda. Pring sapa? Wong sugih nggawa apa iki? nggawa tas. Isine Dhuwit. tak jaluk. Nyok lho. Ojo kekno cek muring-muring aku iki. Oh ngono ah. Tak jaluk. Oleh. Siapa saya? Lah, kon Kartolo. Lah kon iki sapa? Sapa li? Sapa nek kon gak Kartolo? Kon gak tahu didek-dek wong gendeng ya? Nanti nimbang kon durung tahu diraupi wong linggis aku. Kon ini gak kenal bare aku. Oh, gak kenal. Siapa saya? Tidak tahu. Gak tahu. Tidak kenal. Bawa uang. Bawa. Saya minta Tidak boleh. pilih satu di antara dua. Pilih satu di antara dua. Harta atau nyawa? Nyawa. Atau harta? Loh, nyawa atau harta? Lah karepmu ya apa? Harta atau nyawa? Oh iya. Apa? Mbok. Loh. Harta atau nyawa? Oh. Pilih. Ah, ini kok penting. Harta atau nyawa kok pilih-pilih ya apa sih? Berat nyawa juga berat barang. Berat Jawa, sampai berat Jawa ya aku. Berat nyawa juga berat barang. Jadi berat nyawa dan barang. Apa iki? Njero klambi iki, Iyalah, Rembuk-rembuk iki. le kon tutupi. Iya, Rembuk-rembuk. iya. Alah, ilak derijimu kan utak-utik. Apa? Deriji. Kon gak tahu digancu wong. Lah apa sih? Pistol. Apa? Pistol. Oh, pistol lah. Iya. Saya minta Tidak boleh. Tidak boleh. Tidak boleh. Tembak. Tidak boleh. Tor. Mate. Ya, wong begali kudu ngono. Nek wonge mati, Barangnya digawa. ngono ah. Wis iso ya? Wis, bisa wis. Bisa ya? Iya. Saiki acak aku wong sugih peno bekali. Engko tak dhisik iku sapa sing gegek ae. Ayo
Ayo saiki peno begale aku wong sugih. Ayo begali aku. Begale nggo apa? Lho nggawa pentung. Aku nggawa barang ya. Lho kabelo kajate ae. Lah apa? Wong aku durung iso mbacok, aku kena bacok dhisik. Kon nggo apa? Berange gorene. Aku nggo pistol. Lho ngono arene. Aku kate bacok 2 kilo aku kon tembak mati aku. Lah kon nggo apa? Wis pistule aku. Aku nggo bedil. Engko tak dhisik iki jange begal tak perang iki. Lah ya kon nggo apa pistol lah? Aku pistol. Lah nang sugih liwat cegaten. Iya. Potongane kaya wong sugih tapi gak gablek wong iki. Arek kagem nyekat. Potongane kaya wong sugih, masih kaya ngene lho. Kucing rembes saya gak duwe. Arek iki kok ngomel ae arek iki. Ayo apa? Gak diurdana ya apa? Hurda kaya kon mang. Mung sik latihan dadakno golek wong sugih. Hurda, pring. Wong ndi kan? Wong wetane kali. Kate nang ndi? Nang kulone kali. Tak elingno, Dik. Apa? Tengahe kali kana uwote. Waduh. Iki suarane iso nyongo. Kana uwote. Oh, kali kalian. Kali kalian. Hurda, pring. Wong ndi? Wong sugih. Kate nang ndi? Nang Jakarta. Iya budal. Budal. Arek iki ketimbang ketinggalan sepur Dik. Cegaten ngono war. Cegaten. Kok nyegat. Tur tas delon ana wong gungsu untune mangap lho. Arek iki begejekan tak kandhane suari pisan ngono. Ayo, hurda, pring. Kate nang ndi? Nang Jakarta. Gawa apa? Tas. Tak jaluk. Kaleh. Lho, kaleh. Iya. Lho, kaleh tem. Kaleh. Tak pateni kok. Tak laporno Pak Lurah. Lha kok sik. Waduh, mati aku lho. Gak kon dhisik kate mateni aku. Lho, gak kon jangan bolong aku. Lah apa? Kon mang lak ngawiti ya. Iya. Saiki pungkasane kok mateni aku kon. Ya apa? Sing Senejak mang lak yo kon celo. Pungkasane aku kate kon laporno nang Pak Lurah iki lho. Wis ngene war, aku nyoba pikiranmu. Iya. Nyambut galiane gak kurang tukang batu ta. Iya. Nyambut gawe becak, pokok gak bekal. Pakai masa zaman saiki masa pembangunan. Nek bekal iku melanggar hukum. Iya. Lho kalau Sapa ya? Saparia. Anu Saparu. Oh, Kartolo. Iya, memenawar. Iya, Ri. Coba rek kon rame ini. Geger. Kok niku geger lha? Kon aja ngurus wong geger. Pikirin sepatumu iki lho. Semiren kaya budunge tikus ngono. Iki wis kok sulno ping pira iki? Wong aja ngenyek perkara sepatu. Sing penting lah pribadine. Penting iku pribadine bener kata Allah iku. Ono kabar apa? Wis ana bangunan ngono iku nek rukun. Rusak. Nek gak rukun, rusak. Arek iki kupinge tambah mencelekan maneh. Ono kabar apa lek rukun? Umpamane ana rusake motor. Yo, reparasi sanggup memperbaiki. Mulai bener ya. Rusake sepeda, garasi. Rusake untu. Omonganmu gak enak arek kok. Oh, sore tak rungokno wong iku mbok sing gelek anjang sono namae kanca. Ono apa sih, Tri? Ono kabar mengesankan nek. Loh, masa? Lho, yo, aku wingi lak nulung wong ta. Syukur ta wong urip ku wajibe tetulung iki. Wong apa iku? Nulung wong wedok. Beke wong dempil. Kok kon iku padane. Lentrik wong dempil. Wong wedok? Iya, kok tulung. Heeh. Secara wong wedok iku lak wis penggaweanmu. Nek iku gak nulung kok. Lha apa? Wis penggaweanmu. Aja dilodong iku. Lho, wis penggawean arek iki lek nulung wong wedok aja kuwatir. Terang-terangan ya, irung nek kadek ndukuri irung kadek ana caplake iki. Wis. Terus gak caplak rek. Apa? Kon niku olehmu menghina iku. Wong wedok apa kok tulung iki andeng-andeng iki. Tak tulung rek. Tak delok wong wedok iku mangkok wedok mulai cilik. Oh, dadi gendang akon iki. Terus tak gawe mule. Iya. Nek omah iku rek rong dina gak doyan mangan, matek saiki. Lho, wis mati poles iki kok wis. Sak jendik-jendikane ya. Ah ya kabeh war wong mati kok. Lah kamu mati nang mati ya lek cecok ngono ah. Buntute tugel sik sok kogel-kogel. Oh, ya kabeh mati wis. Wis mati ya tulungan pisan kuburan sempurnakno. Lho, jane tak kubur iku rek, aku gak iso. Carane ngubur wong mati ya wis. Gak iso ngubur wong mati. Iki masyarakat nomor piro arek iki? Kon iku manggon nduk kampung to manggon nduk alas? Lho, nek kampung. Wis gak tau ngubur wong mati. Aku mulai cilik gak tau iku. Wong mati ya termasuk mayit iki didusi, disuceni. Nganggo didusi barang. Didusi ya. Iya. Mari disuceni, mari disuceni terus iku lho dibuntel. Oh, dibuntel. Iya. Dibuntel apa lho? Godhong jati, ya. Oh, tadi wong mati iki dibuntel godhong jati ta. Gendang kon suri.
ngono yo nganut kon niku. Aja takon Kertolo. Kok dhisik ta? Lah dibuntel apa, War? Waduh, adate wong mati nek wis mari disudeni dibuntel awo. Oh, termasuk kain. Yo. Pirang meter, War? 15 meter. 15? Iya. Lho gak 7 meter ta? 7 utawa 9. Oh, sing 9 karo sing mati. Yo. Lah luwene 6 meter. Lah iki kemejan kok mek celana kuwi. Kok dhisik takon gak kelamben-kelamben nek ana wong mati, War. Nano ta, War? Nek wis dibuntel, terus ditaleni. Talene apa? Kawat. Kon niku ngramut wong mati tangga keranjang kon niku. Wis takon apa ri? Takon apa ri? Oh, ditaleni apa lho? Ditaleni kain ya dhuwur siji, tengah siji, ngisor siji. Termasuk telu. Telu. Sebab wong mati kanggonan budidaya rasa. Iya. Nek mari ditaleni, Terus digawa, dilebokno, dilebokno ndi? nang jero kulkas, ya. Sik takon niku ngopen es kaya apa? Kalkus ya kok kalkus. Ana wong mati dilebokno kulkas. Lah kono menawari lho. Aku gak guyon. Tolong kempel ngandani yo dilebokno kulkas. Dilebokno ndi, Mas? Nek wis mari dibuntel dilebokno tergelok. Pendoso. Iya. Iku terus dibudalno. Budal nang ndi? Nang rumah gadek. Oh, digadekno ya. Lah wong mati digadekno iku. Aja guyon kok tak titik untu-untu. Digon nang kuburan ya terus Iya. dilebokno kuburan diuruki. Turuki, nek mari turuki. Kayak tenger. Piro lho? Situ. Cekek endi? Dalah tengah. Lho, lah nek udele sing Wendeng Nah, loro ri. Loro. Didekek sirahe karo sikile. Nek mari tenger loro siram mbek sikil, Marno disiram kembang. kembang apa, War? Kembang turi sak bumbune pecel. Kok sik ta iki nyiram wong mati ta golek sego pecel. Iki kok terus disiram dikei kembang terus diwacakno. Diwacakno apa? Nini lara mata. Ngewangi wong-wong tambah gak karu-karuan. Mosok wong ngrumat wong mati kok gak iso lah kebacut ta. Gak mungkin sapare paling yo gawe-gawe. Wis kumpul wong-wong marai jatuh high prestige. Waduh. Jatuh. Sing penting wong sik enom, dhuwit katik nyekel. Gelar wedok. Saiki nek kata arek wedok, waduh. Kirane yo koyo gak karu-karuan katik macak arek saiki gak karu-karuan. Engko idepe kurang ditambahi diwalik, motone diwalik pisan. Iku sapa iku? Ngene iki ya apa ya nandi anake. Nah, iko. Iki arek inggat-inggatan iki. Pokoke lek arek mesti gegeran ambek wong tuane ta ambek dulure mesti tulung-tulungane gampang iki. Lho, Dek. Lho sampean tukang becak ta? Non, Tukang becak. ngeten kok tukang becak. Dalam apa? Tukang batu niki. Sampeyan ngawur wong celanane licin, sepatu pote, klambine pote, golek kaos kaki ganok sikil tak buntel kobot ngene ta. Nggih mboten mesti. Sampeyan niku pun ngoten nabine nek ganteng terus gak gelem becak ngoten ta. Kadang-kadang ganteng nyopet ngenten. Oh nggih mboten sih lan apa sih? Lan apa sih kasing lan apa? Kula niki boten tukang becak. Bomo kula tukang becak lan apa? Ajenge kan ngeteraken kula. Teng pundi? Wangsul. Maksud teng pundi? Mriku lho nyabrang. Nyabrang. Kongkon nyabrangno? Nggih sampean napa timbang nganggur semsabrangaken kula. Rumang sama aku yuyu kangkang lah. Lah sampean nyarap mawon gak becak ya japlak. Wong ganteng iki koyo ngene delok ayang-ayangane wis ganteng ngene lho. Kok ndelok potongane wong brengose gak jangkep ngono kok. Tapi lak sedep. Sedep lho kali kumpul bumbu nek turu. Loro, ambune ambu kecoa. Kok anggap aku iki bothekan ta ya apa? Wah, dorek rambutnya ngembang bakung. Apa ah? Wah, tumone rek akeh. Asih. Kok sampean neliti teko tumo bareng iki tumo aku akeh apa? Lah karo nempetan ana nduk kene. Rumah samu bedas aku metani. Tano. Wadah. Ada banggaan ning gitar. Roki. Panceni. Roki anyar rek. Ya sik tak tuku e. Kok alungi lho sepuan iki rupane. Ngene kok kurang ajar sih. Bukan rahasia wong tengah jalan mesti sepuan gak sepuan nak urusku sih. Lah ngene jungkar-jungkir lho tengah pasar. Soal. Lah nang toko pisan apa tengah pasar iku? Lapo? Oh, anu, napa sampean pundi griyane? Lah napa sih takon-takon sampean iki? Anu, namana. Nama ngomong wis gak teteh. Namanya siapa? Pelo ya ngomong. Jenenge sinten? Kula. Nggih. Tini. Oh, Tini. Nggih. Pun kuwatir Dik lek sampean gelem kula rabi, nedhi kula beton nama sampean. Lho. Tapi nggih. Sampeyan niku ya napa sih angin ta ulur-ulur. Ngenteni rendeng dhisik lek beton, soalnya nongko dereng ngusum. Sampeyan niku aneh-aneh. Sampeyan nedhi napa?
anu mesti tau nggo mlayu dhuwit arisan mesti arek. Ngono iku lak kurang ajar ta. Sampean mestine sing biasa ngoten niku. Ini iki bingung ya aku, wis kudu gandrung. Lah napa? Sopo manis kaya sira? Ngono gak gelem amen. Lah apa men? Wani ngapik duwe anakan. Oh, sampean tau dadi anu iki. Dadi napa? Dadi menak jinggo ketara. Oh, guyang-guyu. Oh, apa sih iku? Melok ae iku. Oh. Sampeyan sak karo genjeng kono gaene gandrung-gandrung wong tengah dalan. Kait aksi ngene adakno. Wis ngene wis kondo karo bapak. Lah napa? Lek dino samangku aku ora iso bali. Dene ratu wae. Lho ya aja ngenyek marang wong kaya jiwaku lho. Dadi wong kaya jiwaku. Apa kaya jiwaku? Sampeyan ngumpul ngoten ta? Nek kula niku wong wedok ngoten ta? Sampeyan budhone tengah dalan. Gak isin lho diwadani wong kaya lali batok ngono kok digawe. Lah apa wong kula adus kena ge cebok maning. Oh, waduh sepatune Dik. Waduh. Napa syukur nggih? Sepatune pakune tek 2 kilo. Mriki sing sampean kula ideki mriki. Wah, kapan anu? Kapan apa? Kawinan. Lancang. Weton mau? Lah napa sih? Jumapon. Oh, Jumapon Nggih. 13. Sampean? Aku ya 13. 26 iku naga iku 26. Wah, iki mung ora rapi mesti cathek-cathekan terus iki. Sampeyan iki kurang ajar wae nek diunjar-jarno tambahan delodok. Anu wong tuamu sapa jenenge? Sapa wadanane? Lho. Anu. Takon wadanan barang. Omahe ro aku. Sin pundi sih? Simo sih. Tenan. Biar aku. Ya guyu lho nggih. Wis tadi pokoke oleh aku untung-untungan njaluk sembarang keturutan, njaluk gak klamben nak keturutan. Ya. Pantes. Bojoku sing dhisik kok. Kon ro. Oh, tak. Napa? Oh, mobior tau tak obong barang pisan. Ngono iku paling kaya. Ngawur ae. Napa bapakku jenenge Dauk iku? Kon ngoten tak sampean bunyi wong niku lho. Ayo tak gandrung. Iki lho kok nyenggol nyenggol sing Lho, ayo ta. Arek iki. Karo bapak lho. Sapa? Pato Hari, bapak. Hari krian iku. Hari oh, sampean nek sembah bapakku lho wedi sampean. Waktu hari kok waktu halim, sapa sih iku? Ayo. Kupinge. Kandakno bapakmu lah tasi digudha wong lanang wong niat apik, kene tak gawe apik, gak tak oret-oret jange kon iki. Masih ngoten nggih men ngene dalan ngeten. Oh, wis kandha wong tuamu lek muring-muring tak cucupe bun-bunane. Ya napa? Tak cucupe bun-bunane. Ana bapakku temen, Pak. Iki lho, Pak. Awas yo tak kandakno wong blangkonan awas kon yo tak kandakno bapak, kandakno bapak. Ayo tak anteni nduk perapatan kene nduk. Apane? Joge sing gak ketara ya kaya aku iki. Tak rewangi ndukun, ya tak rewangi sembarang tani ya. Mesti ndukun ya ngono. Panganan sak panganan tak hati-hati. Jaga. Pangan gelincing. Guys, katape arep aku. Lontong apa maneh? Sing tak senengi mek panganan kembang-kembangan. Kembang melati, sengir, kembang gading, ayit. Apa maneh kembang kenongo? Getir. Coba iku. Alah, luputin dukun tak rewangi tani. Sembarang duwe aku. Wong ingon-ingon iku mosok mung siji tok ana macem-macem, bebek 3, sapi 9. PT 21. Pemane wedhus 35. Bruwang 50. Buta 97. Alah ya apa sih iki. Ngeramal ta. Gak ngono-ngone lho arek iki mang nang ndi sih. Sak wayah samene kan mulih lali lho. Lho. Apa nak? Sangan ngantuk sampean. Lho ngantuk ya, Pak? Lah apa kon kok mulih samene iki? Lho ya apa sih aku mang lek sampean marah. Iya iya. Duwe mek titik sing ati-ati nek gowo. Iya ya. Nang pasar, empenono pasare sepi. Terus? Ya aku ngenteni sepine wong mang gak mlebu-mlebu aku. Ya Pak memang ngenteni sepine wong. Iya. Keren gawe larakan ta? Ya apa sih, Ya Pak? bapakmu iki. Wong blonjo kok ngenteni sepine wong iki lho, gak kliru tak kon. Ya bareng wong wis sepi aku mlebu. Gak ana wong dodol belas pisan. Wis bersih padha Mulih mulih kabeh. kabeh. Pinter rek anakku. Gak lewat bandeng. Lah kono len apa? Nah iki, Pak. Salene Pak Gatul. Gatul. Iya. Pinter rek anakku. Sapa gae sih? Iya. Nah ngono aja kenalan nak. Jarno uripe grene tak
ceker-cekeran iki nih. Bapak iki wong padha putih ae lho. Masih bandeng ya putih, gatrol ya putih. Kan iki mang luru nggo nisor-nisor tandur-tanduran ngono ta? Iki mang ta? Iya. Gak tuku. Nah iya apa? Aku laran ndok ngene iki pinggir kali-kali. Aku nyek. Pinggir mangan iku mang. Lho gak medhok pergol mang nak. Lho ndi? Oh pinggir kali iku mang. Oh iya ana Pak. Mang gawan mule nak. Ya apa? Cek itik-itik bapak. Kon niku Aja ngono ta Pak, saiki iki yo gak ono emak sih. Iya. Duit iki gak perlu gaya murah-murahan. Terus Tak iso karepmu, blonjo, karepmu. dicelengi. Oh iya nak, celeng ngono nak sisan bapak cek nyatem ya. Gak mangan apa-apa. Ya Kon ora, niku. Pak. Yo gak usah bandeng-bandengan, Pak cilik-cilik ae. Terus kan tukang apa maneh nak bapak? Nah iki apa? Apa iki? Hari petis bako. Oh iya, bapak doyanan yang bako. Emang bako kan tukang piro nek? Ya iki mek titik. Sakmene iki mek Iki titik. gak keliru tambah kok iki apa? Lho. Ya apa sih Pak? Kok Kon bingung aku iki gak mau ngerti. tuku iki mang nggo apa tukumu iki mang? Kandhani wong wis gak ono ya mbuh tak saut-sautno sak oleh. Iki duduk mbako nak iki nak. Apa iki? Iki bodolane jagung iki rambute jagung. Kon iki ya apa bapak nek sengir kabeh bapak irungi bapak. Padha ae, lek iki dicampur mbek kobot wis tanggepen bako. Oh ngono ta iya ngajane tukone anakku ya tak sedote nak engko. Tur ngocok banyu ta? Lho kon iki gak keliru ta. Sing godhog ngono mestine awakmu. Lah apa kok bapak kon godhog iku? Yo gentenan Pak, nek aku blonjo bapak sing pawon. Tin. Apa? Bu gelas mang alamu gawe wedang ta ya apa? Ika mang. Iya. Apa sih? Lho, ora rasane duduk kaya duduk wedang kopi. Sampe nombe? Iya. Kapok. Lha lha apa? Wong kumang kocakane kecap ya diombe. Oh niku pancene wis iso ae. Kecap wis entek. Terus kan mang lho, teko pas kok mbrabak-mbrabak lha apa? Iya Pak, aku ki mang ajane yo mangkel, mangkane wis gak mulih-mulih aku wis bingung aku. Lah apa kon? Tapi nangis aku isin, mosok wis gedhe nangis turut tembong ya. Sawangane. Iya ya. Iku lho aku mah digudho wong, Pak. Digudho wong. Sapa? Wong nduk embong lho, wong iku yo ganteng tapi kurang ajar ya, Pak. Lho. Aku lagi warah Kurang bapak ajar? ta. Iya, iya. Wong sing sopan nang wong. Padahal aku ya wis sopan lho, Lah Pak. ya apa wong Kurang pikir ajar. bapak nek dikontut ta iya ya. Terus aku jangan dirabi, tapi kok nduk Dirabi? embong. Lho kan niku tak yang dirabi. Iya iku, Pak. Entar son. Wong aku ya muring-muring. Lho bener bener ya ya. Tak warang. Ya apa? Sampeyan pun kurang ajar nggih, masih kula wong wedok tapi duwe wong tuwa, sik duwe bapak. Bener nak iya. Kandhakan bapak kula sampean. Bener bener cocok. Kandhakan ngene. Ya apa? Ya apa sih rupane bapakmu? Oh, sampean nek semrah bapak kula wedi. Ngene bapakmu. Jarane jojo Ijo? Enggak. Ngene bapakmu. Tak cucu pembun-bunan. Lho, sampe ngomong teko semono. Saupamane nak ngomong anakku, saupamane bapakmu dicocep kan ya apa nak? Aku yo melok nyocop nono. Lho. Rumah samu bapak iki kredo ta? Ya apa lho Pak, aku muring-muring ta. Muring-muring? Oh, tak celatu. Oh, ya ngono lah, iya bener. Iya. Tapi aku gak seneng Pak, nek gak sampean sing nglawan. Loh, terus kan gak nrimano, tetep bapak kon nglawan. Iya Pak, golekno Pak. Wong iya apa nak wong nak? Wong blangkonan. Blangkonan? Iya Pak, wong Lalu- blangkonan Pak. Lalu tenan kene nak. Wong blangkonan. Duh, ngenteni arek wedok balik tangga omahe sing ndi sih? Iku mang terus mulai tasik budal arek iku. Lah kok aku nduk kene tadi kembang boreh aku. Wis wis. Loh, sapa? Wes, dhewe. Iku apa iki? Oh, iki antarane. Ganteng-ganteng, yo enggak nganggo brengos. Yo gagas patuan. Ngono perbuatan. Lho, iki apa sih kaitane ku lha Iya. apa lah? Lah napa kok sampean niku? Kok nyoba muring-muring kok. Tapi aja nyandak wong tuwa. Ayo, saiki Sing kula candhan kapan sampean niku? Sampean kula beta-betaken ta wau lah kok mboten. durung rumah sani. Lah kon salah. Enten omplong, anu apa? Omplong-omplong. Enten apa sampean metu-metu kaya kodhok niku lho. Kon rumah sani budare wedok. Lho, Hah? kok wau ta? Yo. Nggih. Nah, sing aku. Nggih. Niki Niki sih. yo anakku. Oh, ana sampean ngeten lho bapak mertua. Apa penyulang bapak mertua? Sampeyan kok metenteng. Oleh medenteng aku jadi anakku kurang ajar kok. Ayo. Waduh, njoba metenteng tapi jero seneng rasane ati. Kok seneng apa sih? Iku lho bakal mangan tuku. Lah apa ngempang mantu rupamu iku? Ayo, gelek-gelek ajar kok. Lho, lan apa? Lho, lan apa ya? Aduh. Lho, Melayu. Hei, arek blangkonun.
glendang glendung ae gak nyambut gawe nomah. Wis saiki jaran. Aduh. Kok niku lha apa kok niku lho? Aku ate ndelok wong baris saiki. Masih ngono yo gak nabrak-nabrak ngono lho kok niku. Kok niku ndelok wong baris tak diuber wong kampung. Ngolah apa sih aku diuber-uber sok guyon ta. Iki ngene lho Rio. Aku lak diundang kenduren. Lho, Diundang kenduren celek susu. kok gak gelem kok dipaksa ngono ta? Iya kabeh wis nglumpuk aku lak kari ta. Iya. Nyaut kopiahe bapak keliru blangkon. Terus Yo gak pantes lho kabeh kopian masa aku blangkonan ta. ya pantes ae sih wong iku mosok mego pakaian. Bakon blangkonan, bakon udeng-udengan. Kon kok boleh ulet ngono sih. Maksudku ngene lho, Dek ya. Kopiamu tak silihe, tak Iya. bali blangkon iki. Engko enteno nduk kene, tak leno berkat gedang ijo sak lengen-lengen. Kok dhisik ta? Kon niku ape urip ngono ta? Iya, urip. Blangkon tak gawe. Iya. Kopi aku kon gawe. Iya. Lah siramu sirahku iki gedhe nilai gedhe aku ah. Lah kon gawe lak lodok iki kopi iki. Gak apa-apa kok mburi tak subul sapu tangan ya. Dhisik ta. Wah, kon dia sing ngeru kalau rek ketune tak sangkan wong bonongen kon. Wis Gak apa-apa wis dilu ae engko tak leno gedang ijo sing sak lengen-lengen ya. Entekno Temen, dhewe dah. wis aku wis paling-paling lek gedang ijo gak arep aku. bisa dipercaya kata-kata. Ngapa tidur? Marek, tak sile dulu ya. Iya iya ya. Iya wis. Iya. Entek-entekno gedang ijone ya, Dek ya. Wis Oke. pangan sih sampe gak eling-eling ya, Dek. Iya. Golekne sing gedhe lah ya. Iya, iya, iya. Sing wijone nemen lho lho. Wah, tepak temen nek wah blangkon kita gaya apane gak koyo dalang. Blangkon. Lho, apa iki? Lho, sampean golek wedhus sampean ta? Oh, saiki akeh dirobah wae ya. Rumah sampeku panggling ngono ta? Lho, sampean iku Ayo. sinten? Lah tak saiki ate awake digedhekno ate di plester ireng. Wis ta. Lah nek awakku lho saged mimpes iku. Ireng awake digedhekno, rumah sampe cek panggling. Lah kula niki saged Ayo. ngedekaken awak nyilikaken awak kula niku ringsang ta. Kan rumah sampe meringkas agak. Nggih mboten. Anak mboten iki. Boleh kan ayo. Lho gede. Ayo. Ayo. Aduh. Gak mlayu bahaya iki. Lho melayu. Wong blangkonan. Mati lho. Wong nek jan oleh rezeki lho ngipi sak ngipi kudu enak ae iki. Mak bengi yo ngono jarku yo gak turu aku tapi yo ngantuk tok ae. Lho 2:30 gak kenek ngono iringane omah. Dadak lambeku dileboni orang-orang. War, Lho Ri, waras ta? waduh keringet temur. Kupingku cek kantil lah. Ya apa? Kupingku cek kantil. Lho kupingku sik kantil. Lah rumahmu dicelih sapa? Oleh rezeki war. Lho ya. Oleh gedang hijau. Oleh gedang hijau. Waduh, wis tak belenger kok nek entek situk nae. Temen. Temen lho. Lho iya. Wis tulus karo ipenku mabengi. Lah iki mang ketepaan pedhok kon. Aku lak jange diundang genduren tangga sebelah itu ta. Lah wis budal po. Budal iku wong kabeh gawe kopi ana aku mek belangkonan ngene. Kok sawangane aku nuweki sih, War. Katik ngene Ri, nek diaturi kenduren niku nek katik nolak berarti kon nolak rezeki. Iya, wis aja kesuwen iki gaen. Lah kopiamu tak gaen ya. Lah merengen. Wis tak iki gawonku tak tinggal diluk ae. Lah, Kok iya. gawe iki pantes, War. Gunung-gununganmu terus anjlok. Ya berarti kon nak ngancam patiku kon nek ngono. Lho ya gak ngancam ngono ya. Ngene lho kon. Iki kok tak olehno gedang ijo nggo. Temen ta? Duwowo waduh. Bonggol iku watos ngono. Temen. Kon tak situk ngono antarane kemlakaran kon ta ya. Iya. Ya tak tinggal ya. Temen. Nah ya wis. Iya iya. Wis popok-popokno imanmu kon ya. Gak enak omonganmu kon niku. Tak dawakno oleh Langgung Padang. Hei, kon niku ndek-ndeki pikirku ae kon niku. Iya iya. Wong blangkonan. Iki pe oleh duwe iki rasane. Berubah maneh ukurane. Pak. Adik dicil-cilin wae. Paling dikon benakno gentenge aku iki rasane. Adik dikurangi untune. Diganti apa jane untune? Lah wong itu meneng-meneng kon preteli. Sing mereka iku sapa? Wong mangsak ngono lemune, mundak lemu, mundak kulu saiki tambah kari walung to iki. Iki ya Sing apa? lawan maneh. Iki kawitan ya apa kaya ngono? Rumah sama ku panggil kok kon. Iya. Engko tak dhisik iki bae bakale ya iki diarani. Pengguyu. Lha mboten guyu wong kari gusi tok ren guyu. Ayo, Lho ayo lan apa niki? tak gepui gelem gak gelem tak gepui. Iki dadi apa ngepuk? Ayo, Mbak. Ayo. Lho, cek tak dhisik.
Ayo, kok dicek. Ayo, kok dorong wae kira. Ayo, wong bluang kono. Wis, arek ngomong bengepak grek. Bakon gulung kemang bangga. Aduh, ya apa? Aduh, ora apa war. Lho. Kon mari digebuk ya, War. Lho. Wong susu-susu aku perlu ngekeki. Wis kenduren. Kan iki dadi nujem takon. Aku iku wis mau gedang ijo aku mblengket lho. Ya apa lho? Aku iku mau gedang ijo aku mau. Itu gedang ijo lho. Tak ganti gedang kelutuk. Wah, put kate ijol blangkon. Ola apa? Put kate kenduren ta kon. Engko tak dhisik kok wis kedasan. Ri, ya apa gedang ijo ni? Wis. Tak kene nawar. Le, kon njaluk mati nek pojokan pasar kono. Iku mang, yo kate ijol kopi aku kate ijol blangkon. Gak asale blangkon iki mang. Dadi bae. Blangkon mang teko ndi, Pak? Iya, teko Sapari. Wong teko aku. Ya apa? Teko aku. Mulane kon gak doyan gedang ijo. Aku mang teko iki. Nek kon gak arep gedang ijo, iki Kak, jange tak ngangai kan ya. Ora apa. Bane perauto tangki. Ora apa. Lah iya lah iki mah perkara apa sih wong kepok sing gepuk ya Aku lak nggodho arek wedok ah. Engko tak dhisik. Engko mang digepuki wong kan. Iya perkara aku nggodho arek wedok, yo nggih blangkoni dadi sing nggawe blangkon iki digepuki. Oh, sing kok dhisik Lho, sirahe dhewe digepuki lho. Pak, Bapak, ajune Bapak rek kliru. Iki ngopo tadi situ iki. Gini sik gini, pun sampean jaraken mawon. Kin bapak sampean niku nek pun batune entek lak meneng karepe dhewe. Masamu. Golek ta? Sabar Bang, sabar. Sabar Pak, ngenteni ngonceki gedang ijo. Oh, dadi petekane teko anake. Kok gak di-stop iki ya ajur ndas iki, Mang. Antara wis karepmu ya apa karepmu? Niat ta, Pak? Sampeyan Apa sih? ngawur tok ae, Pak. Wis ngawur kan disumbari wong kaya ngono bapak tak medhot aja pikir bapak. Ayo. Lah iya mong sak kaya sampeyan gepuki kabeh. Lah ya apa wong blangkonan hari ini? Sampeyan takon apa sih? Wong blangkonan. Goleki wong blangkonan. Iya. Masa takon gepuki? Lah ya apa? Takon goleki perlune tak kon ngerabi aku. Dhisik lah. Apa? Dadi kon mang gak perlu digepuki kon goleki sakjane. Karepe anake ya ngono. Nek kon rabi. Iya. Lah ngono kon nggawe wadal kancane mangan gedang ijo. Lah iya dadi rabiku kancaku cek ajur ngono lho. Jadi aku gak mangan gedang ijo tapi mangan gepuk sama gelegeken aku iki. Ngeten lho Bapak Martua nggih. Panjenengan niki kesusunya lho bapak morotua. jare sing salah brahmi sampe. Salah paham. Dadi dikenaken dhisik mun kesusu budal teng pundi. Iya. Terus anak sampean ngomong napa lah lek sampean gepuk niki kula imbalaken wong sak pasar. Lah nggih wong sak buyar kabeh Aku niki. kadung emosi hari ini. Waduh. Male kula dadi sasaran wah. Emosi wae. Karepmu ya apa, Din? Sing iki lho, Pak. Kudu sing bogang, kudu sing lemu. Tadi kan pilih hari cara iki mang. Iya, sing promosi. Sing iku sing cilik iku gak gelem kok. Lah niki kula rambute dhewe niki menawar. Oh tak tonyo kon. Gak wis kon nek njaluk tuntunan sing kuru iki ya gak apa-apa ya. Gedele ya. Jawane ta? Takno. Lah iki ngene, nek Iya, pancen iya. sampean pun sadar, Pak, sembarang nu dipikir dhisik, mboten persoalan iki tok, persoalan liyane. Iya, iya. Sing akibate teng gegeran niku dipikir dhisik, nggih. Iya, Kan Nak, ya. ngoten, sampeyan niku nggodho anake wong ngene tengah dalan. Sampeyan Iya. yang seneng kali kula nggih sampeyan nglamar lho. Ya bapakne lungguh ono. Rasa kula gak disengkut ngene kok gak nonton. Iku Ya apa? termasuk Ya kon bapakne salah. lungguh ono. Bapakne dilunggui. Keliru. Dilungguhi kursine. Lho, nak yang ngono. Ditamoni. Ditamoni. Nah. Ini mana ngene nak ya bapak iki ya gak nglarang kon ngira adikmu ya gak nglarang. Tapi carane sing apik, sing sopan. Dadi awakmu kudu nang omahe bapak rono, aja sampe digudhong tengah dalan gak apik. Nggih, Bos. Ya. Nggih, nggih Bos. Wis. Nggih, Sampeyan Pun. kudu ada bapak ta? Wis saiki ngene ae wis, sarene semari loro kabeh. Ayo ta. Wong limo iki ya. Ayo rengeng-rengeng ae. Dadi Ijeng, ah. mulihno pikiran sing sumpek mang lho ya. Jula-juli ya. Kepuir. Gak apa-apa wis ah. Nggih, Mlakune Bapak ambek joget. mlakune ambek sayek-sayek titik ngono ri. Sik lek isih joget-joget lek kasih ngidung ngono ae. Ngono, Nak. Ya. Sampeyan ora, Pak.
Aku tak melok wis. Ya. Dadi bojoku cek ayem lah.